sing endi sing anu mbok sogok anu Mas Mantri didem karo kanca-kancane ya gak ya apa ya amat no, sak mono kuwi ya cukup anu kula dem kene dijoli ya Pak lho ora dijoli ya piye gro genang wah karep-arep umuk amun le ngaplo gelingak lingung dijoli nak dumke emang ya wis baline ha ana keterangan lho bangsane arep ketok perwira kok gur ayo arep perwira kok njaluk ijol iki ora ngendi lah iki jatah angsuran sesuk ya gumuk tok malan ora sida nek ono gelem tak tutur ora gelem ya wis ora gelem ya wis dibaleni pisan kas kemben wae weta rada penak iki lek. Penak apa mungkin nek pertama pancen ra penak kok. Heeh, engko nek kulino penak. Guna piye-piye kok sarwa ra gemen tutuke ya ora penak apa mungkin ra triune ya ora penak kapokmu kapan wis kapokmu kapan iki Ki Pak Nur iki sing kagungan kene iki hei mangidak sirahe iki ngapa banci aleman ora hei sembrono lek kowe iki sembrono lho lek masa Pak Nur Hidayah mbok ngenekke iki ra yo gak Pak Nur Hidayah lho iki mau ngetes ternyata beliau iki mbantu ora oh ki banci wah ku tak tinggal luwih nyetul ngono ora tancatane dikai napas bantuan lho aku mau lho lho ternyata beliau itu membuktikan tidak paribasan ora mung dipilih-pilih tok semua diakomodir anjing ngoten to Bapak lho jadi kita bukan lagi minoritas yang tidak berguna bibar menika wudu ngangge botong nggih Pak nggih lho mang sama aku najis muga ladoh apa piye kok le wudu kon nganggo Bapak, encih matur sembahan nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi Bapak tetap amanah, tetap alhamdulillah sakit ngayomi masyarakat. Amin. Luar biasa. Ini pujung gati tidak hanya awal, tidak hanya akhir tapi berkesinambungan. Ngaten Bapak nggih. Ya Allah beri. Oh, menika, Pak. Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hidayah. Komisaris Besar Allah, Pak. Terima kasih nggih Pak Nur Hidayah sih. Nggih. Alah-alah, mandharipun ngatos-atos nggih, Pak. Pak Nur Hidayah banjang dicekelak dhewe kok tangane wanyep kabeh ya lek apa wedi ora dhewe ya ora wedi ora ya rung kulino oh apa pun es kulino nek es kulino ki kok apa-apa tak bagem botol banyu lho anu kulino serawung ngoten lho Pak eh Pak Nur ki nang kene ki kuanggre anggota ki hei kamu siap ngono kok oh iya dadi iya Pak Nur siap kok ngono to lha piye siap kudu sing tong wedok kok wedok kok wedok kok wedok ki lemah penuh kelembut wedok kok duwe dop oh disawet oh nggih matur sembahan nuwun nggih kalian bapak sinten menika Mas Anggoro Mas Anggoro Mas Anggoro kula wau ingkang nyuwun nyanu menika wonten mriki nggih Mas Sari wau ngersakaken nggih matur sembahan nuwun oh nggih nggih oh nggih mana ibu-ibu sini nggih matur sembah nuwun Mas Ala nggih alhamdulillah alah rumah saku nek ada sing rodok bening kok buah kesabaran do kok buah kesabaran piye to kita bengi iki jodohku jodohku alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris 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 tukon bobok tukon pilih nggo pancingan nggo pancingan dasare wengi iki tamune rodok sepi sepi kaya jalan niku lho iki kok ana saking Brimob nyuwun Mimin Apri dipun rangket sak menika. Ah ya gampang. Mboten wonten pengayom kok ngono ra mungkin dirangket mesti ana masalah ya ora ana masalah apa-apa kok. Ora ana sebab akibate kok langsung dirangket. Ya nek gawe anu aja gawe kulo ngono kuwi, gawe dareda. Aku iki membuat suasana semakin ora tenang, ora kondusif ngono kuwi ndak boleh. Huak kuwi nah berita bohong. Digiring seolah-olah huak itu berita bohong ning dibuat seolah-olah itu menjadi suatu kebenaran. Jadi penonton utawa pembaca atau pamirsa digiring seolah-olah itu benar padahal bohong. Bohong. Oh, keliru gede kuwi. Ha iki lho wong layang isik kok.
ada pidananya seperti itu. Ya dirangkeng genti kok sing gawe pidana kok. Ah berarti ayo diklarifikasi mboten? Hah? Diklarifikasi. Mbak Mimin ini orang baik-baik, ora neko-neko, wonge tulus ya suci. Oh nggih. Rung tau mbok, rung tau kesenggol wong lanang blas-blas, rung tau apa-apa mang klarifikasi. Engko ndak darani aku wong ra genah, ndak darani wong geleman ngene padake klangkeng. Iki piye to? Nek dalang kondang kok kurtrimo disengeni panci. Meneh aku bangeten ya ora pirang-pirang dina ngono terus sok pri. Nek ora ditokleh ngono ora krasa. Pirang-pirang dina lho sing kecing aku terus. Aku ora njaluk dialem. Lah terus? Ora dialem ora masalah aku. Lah terus jalukmu piye? Sedikit dimengerti. Lho wis beda lho. Lah Pak Seno lah ya semengga ngerti. Lah nek dikrakane nek jarane lho bintang tamune saka karana kok kae kok klaten dikrangkeng mergo ndek kesalahan tet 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 padar tidak. Loh itu kan pembunuhan karakter itu namanya. Pak Eno mungkin bangane. Pembunuhan karakter. Ora, berlanjut. Kowe jane tak onake ngono trimo ora mau. Tahu apa to? Nggih trimo, kula trimo. Wong sing jeneng gojek ning panggung. Gojek no biasa. Kok kae kok ngono bebret lambene iki ngono. Iki ra mudeng iki. Neng alam donya iki ana 4 pintu sing kudu disingkiri. Apa? Siji, pintu apa? Pakunjaran. Pakunjaran. Itu kudu disingkiri. Heeh, loro. Mlebune isin, metune ya wiran. Heeh. Nomor loro pintu rumah sakit. Oh iya. Pintu rumah sakit ki mlebune lara. Heeh. Metune nek ra di BPJS ya tuyung-tuyung le mbayar. Bener. Heeh toh? Iya. Ping telu pintu apa? Nomor telu pintu maksiat. Mlebune penak metune rekoso. Anu. Maksudnya pintu maksiat iki maksude iki aja singkiri. Singkiri kuwi disingkiri. Aduh len nerangke piye malah aku rung tahu sih dadi mudeng ngono kuwi. Kuwi disingkiri. Kaping papat. Pakunjaran, rumah sakit, pintu maksiat, pintu pengadilan. Kuwi ya ora kena. Lho ora apik. Nek iso diselesaikan secara damai, secara kekeluargaan, aja nganti ning pengadilan. Lho apa meneh sama keluarga. Dadi setemah semua kondusif. Wah. Jadi empat pintu itu harus disingkiri. Saya yang geleng ya dikeploki lho. Lho. Yang paling parah itu pintu maksiat ki lho, Nduk. Iso ngentekke Tegal, sawah, SK, sertifikat apa dibleseke mergo dienggo pintu maksiat. Sebelum pintu maksiat itu dihancurkan, nggih. Si pembuat maksiat itu harus dibunuh dulu. Lah niku sinten nggih? Lah sinten niku? Ayo, di... sinten niku? Oh. Aku ora wani nyebut kok ndak ngene. Nek saka nyun sewu nyun sewu terane Pak Seno kok nyawang kuwi ya Le. Aku mesok krungu swara. Om, mampir Om. Saiki ngeten. Umpama ana sing tawa, "Om, mampir Om, Om paha Om." Nek ora ana pembeline, ya ora bakal wong keplok ora mungkin tangan siji lho. Jangan hanya menyalahkan penjual, pembeline ya kudu dibrantas, imane kuat apa ora. Lho. Nek iman hambok aku lambe, paribasan lek utawa sengi bethetet nganti lambene satu mangkari sak merang lambe-lambene gambleh nek ra ono wong tuku. Lho, mergo sing salah para pembeli-pembeli kuwi. Banci kok dilawan. Monggo, kita introspeksi diri. Mula kudu imane kudu kuat. Lho, nek aku ngandani kanca-kancaku sak perangan ayo kamu nyun sewu tidak semuanya tapi sak perangan kanca-kanca sing turun ke jalan itu nah, karena faktor finansial. Ora didit, ora cekel gawe golek rezeki sing instan, golek duit ning dalan kanthi cara sing ra bener. Penjual kuwi iki ya godha kok. Godha, mula kudu dimaksimalkan dia untuk berkreativitas untuk nyambut gawe jadi secara finansial dia tercover satemah tidak turun ke jalan lagi bisa diminimalisir. Asline nek banci kegaruk kae iki ora semerta-merta dilebokke ning pakunjaran ki ora. Kuwi dibina. Dibina. Tindak pidana ringan mula dibina. Kaya kowe dibina terus mlantik wedhus kuwi. Lah, dibina ngono. Dadi nyun sewu aja mung aku peh adol. Lah yen sok kulino tuku apa ora? Ya tak klarifikasi. Tuku mboten jenengan. Lah kok elik ngoten. Orane kok kaya ora anu lho. Orane. Ora tenan kok. Nek menungso padha menungso iso diapusi. Hakim paribasan to. Ning nek paribasan nek hukume Gusti Allah. Medeni ya. Ya medeni. Ayo ngaku ora. Kapan? Monggo lek Pak Pinarak monggo. Lah lanci. Kalian bapak sinten menika? Foto sik lek. Nyun sewu bapak. Terima kasih, Pak. Paring asma bapak? Kancane Pak Wijaya.
rencanipun Pak Udayan. Matur sembahan pun Bapak ya Allah. Arnedi ya. Mungkin nuwun sewu. Mbak Mimin. Mbak Apri. Dalem. Kowe iki nuwun sewu. Wong nek kurang pengalaman ngono kuwi. Lah pripun? Itu teknik serse seperti itu. Teknik serse maksudipun? Enggak kaya dit ceklek. Nah, so nek kira-kira ana geger kae nang manu mandala kidul ana sing tetek. Ki wong iki. Pri? Lek kok rekoso wae Pri. Pak kula barang balekken aku nggo barang bukti kula. Pak. Wis masuk, wis masuk nang daftar rupane. Pak, mengke, mengke kula setore kalih mriki kok, Pak. Nyok. Kok medeni ya, Lek? Kok iki medeni banget to, Pri? Ya ampun, tak ngene suntik kabeh wae. Suntik kabeh kaya apa wae. Matur sembahan nuwun Bapak, berkah kagem panjenengan, manfaat kagem kanca-kanca lumintu. Dadi ngene, Nduk, memang nek menurut agama, 2.5% rezekine awake dhewe kuwi kanggo sing membutuhkan. Ya, bener. Ora kudu nunggu setahun di mana ada kesempatan. Mulailah itu juga. Sekarang juga mulailah dari hari yang kecil dan mulailah dari diri sendiri. Dadi ora akono wong kita tidak melakukan apapun. Ora kudu karo Mimin Apri Bapak, kali sinten mawon pikantuk. Ning sejatine nek iso karo tangga teparu sing cerak, sedulur sing cerak. Dadi wong bantu ki siji karo sedulur, loro kiwa tengen tangga teparu sing kekurangan, butuh nomor telu lagek kono-kono. Kono-kono dibantu emene tok wah tanggone dhewe are ngemplok ra iso ana janda-janda kelaparan, fakir miskin sing ra usah sekolah ora dibantu kleru. Matur sembah nuwun Bapak menika kagem contoh kanca-kanca yang lain. Pak Seno mawon dereng nate lho secara pribadi kali kula. Pak Seno ning ning nggih mboten apa-apa. Mbok menawi nggih, mbok menawi ya ora kok piye-piye. Mbok menawi Pak Seno maringi kan saweran seko nggone para penonton pamundhut lagu ki wajar manusiawi didomke bintang tamu, didomke yoga, didomke pesinan tuh wis manusiawi. Ning sing secara pribadi juga seko sae kan durung. Ngendikane Didik Mimin mau tenan ternyata ketoke guyon-guyon ternyata numus ning ati lho niki. Matur sembah nuwun Bapak penyan sampun membukakan matahari mata hati Masa orang banyak. Jane asline lanang ning cangkeme wedok tenan. Lho, kula hanya menyampaikan lho. Menyampaikan 2.5% menika. Anggere muni omong ae. Lah niku lambe prajurit kok. Kok prajurit? Tumbak cucukan. Ora prajurit nek Pak Sino ya prajurit. Prajurite apa? Pak Sino to? Pak Sino ki prajurit. Apa kuwi? Wonge prasaja jujur ning pelit. Kok pelit piye lho? Nggih yo ora kena ngono kuwi. Lah aku bojone wong sing anu ra mbutuh. Nek kula ngerti tangga ta paru misale ana kanca rada ora duwe nyo. Lho, nyo. Ngono kuwi wis kulino aku, Mbak. Nek aku ngekeki sampean, oh sampean iki anggere mau bengi melu pentas aku. Wong loro 8 juta, 10 juta, cah siji 5 juta. Iki nang kene jare kondange Pak Nur ngendika berapa Pak Mimin Apri? 15. Tapi sambil jilati diesel. Ono dibantem. Wis ngene, padune tarane wong util golek alibi, semen ora apa-apa. Tanane semen ora apa-apa. Gusti Allah ora darasare ya Allah. Dhewe kok diarai ndilat diesel ki, Lek. Mosok diesel. Diesel kon ngemut knalpot kok. Diesel. Knalpote sapa? Ayo Mbak Elisa, saiki jumeneng. Ya. Kowe iki lanang ya nek nganu ki tenanan kowe iki tanganmu ki jan. Rumah ayo ndok ae sampeyan. Lah. Iki mau karo Pak Nur aku ya anu ngono kuwi kok ya menghormati. Alah Gusti, lanang lho Sak. Alah, menang banyak. Alah. Sugeng dalem, Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Sino. Sugeng dalem, Ndok Elisa, Olkaros Alasu. Ya. Ya sinden ora asli Jawa ya ngene iki omongane. Iki ndak apa-apa. Enggak apa-apa ya? Ora apa-apa. Ayo, kowe ketemu kok cerewet banget to kowe lanang cerewet. Kono bar mangan kroto kok ngono. Kaya mak-mak kae lho. Nim. Nah, wong wedok iki ngono kuwi. Mak gibah. Ora gibah ya aku. Aku ora to. Oh, lara mudeng. Sing jenenge gibah grenengi kanca, ucuk-ucuk kulake nggo kono aja. Ora bareng. Aku nek kon grenengi wegah kok. Terus? Luang fitnah aku. Lah luwe parah. Lah ya asline lambe kaya ngono kuwi sing kulino gawe dosa. Lah kok saged? Lambe nek kekuwi antre ngono ki mbok coba wis.
mangkat pengajian. Nggih. Bali pengajian wis grenengi urung tekan omah. Wong sugih anake pengajian kok wedange ra lagi blas. Nek lemper isi ning ping jangan tolo. Lah kok Pak Seno ngerti banget ya Pak Seno. Kok ya wasis ya. Jojo masak terah iki. Ayo ngaku ae ya kok ngono wis. Kula iki mau ngrungokke ibu-ibu mak nek pengajian nika lho, niate rak bismillah talabul ilmi golek ilmu sak oke-oke. Heeh. Ning kok malah ndadekke ngerengi wong nambah dosa. Berarti niatnya belum tulus. Ya ini jam 09.00 punjul, lekas-lekas lah ngantuk. Lah wong niat golek ilmu pancen diriwangi cak kejar lemah ilmu sampai ke negeri Cina. Sing ateges dinggo rintangan hambatan apapun kudu diperjuangkan. Heeh to. Lah kok agak tekan jam 09.00 wis gersula. Terenggon masalah ya. Gon masalah snack. Snack. Wong ngaji ki nek entuk snack entuk hidangan ya alhamdulillah bonus. Ning wandine ora entuk ya ora dadi boyo pengopo. Kok malah gendengi sing di omah, gendengi ustate, gendengi sapa-sapa lah. Terus entukmu apa kuwi? Ya ora sida entuk berkah ya. Lho, lempere mung sak jentik-jentik. Lho, pamane opo iki lho. Bar gegeden, lho, lempere sak lengen-lengen ngene men kelelegen apa piye? Cilik-cilik gendengi gegeden gendengi. Belajar ilmu ikhlas nompo kahanan. Nah, saya yakin agama apapun mengajarkan kebaikan. Ora jeneng rasan-rasan. Mulut kita itu lebih tajam dari pedang. Betul. Le, mulutmu adalah harimau. Harimau. Kudu hati-hati anggone ngomong. Ini nek masalah sing cetil mau positif lho, kuwi ora gawe-gawe lho. Kok meso Bali dono meneh. Kok apa positif? Urung aku urung tau nompo kok. Aku nek nompo saya tak publikasikan tetep. Kowe urung tau di. Men ra apa-apa iki tak kudu ditegasi. Aku mengajarkan kebaikan tak kon ngajak sedekah kok. Nek tak ajak colong jupuk lah aku salah. Tak ajak sedekah kok. Iya Pak Seno ki wis sedekah. Karo sapa? Karo engko karo koncone ning angkringan, karo janda, karo sing randuwe-randuwe lah kowe iki wong randuwe. Lah kok janda-janda tok aku ora. Lah kowe iki wis ben dino ya dadi bintang tamu duite akeh kok ya isin jaluk Pak Seno. Salah karo janda. Kowe rumangsa nek kowe duit-duit. Kowe malah jaluk. Biasakan kita tuh tidak membegini tapi memberi. Kowe kok ngene iki? Ngene iki. Wo, ngene dari piye? Aku ki ora njaluk mung duduke ayo Pak Seno kita beramal bareng-bareng. Lah ya wis Pak Seno sampe. Nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa ora aja nganti ngerti. Aja ngerti. Nek ngamal kuwi rasa diketok-ketoke karo wong. Nah, oleh gur ngene. Kok diomongke wong akeh njaluk-njaluk ngomongke wong akeh. Malu-malu Sukimen gitu loh. Bintang kelas atas Sukimen minta uang sama Pak Seno. Bagaimana oh, bisa seperti ngono kok jare artis paling diperhitungkan ya sa Pak Nur Bapak-bapak Brimob sedaya para pamirsa nyun pangapunten mimir rodok keladuk kalau saya salah saya berani mengatakan saya salah saya minta maaf Pak Seno nyun ngapunten Pak Seno losa dengar to go pancatan kok batokmu kula pun keladuk Pak Seno kula aku ndak dadak wisuh wedi Pak Seno nek kula ndek salah karo Gusti Allah Gusti Allah mau pangapura Gusti Allah mau pangapura asalkan umat iki gelem tobat nasuha nek sesama manusia ngene nek durung ana ijab kabul njuk ngapura njaluk paring pangapura kula rumangsa dosa kula arep mlebu swarga kecegatan dosa kalian Pak Seno Pak Seno Kimen tangi Awas le Pak kesogok Ibadah kula amal jariah kula tumindak kula nek jenengan rungke pangapura rumangsa ke dialang-alangi mergo kula rumangsa rung kula ngelengani dosa batur loro atiku lah kok malah melu nangis niku prita iki tau sampeyan iki sampeyan akeh Pak Seno, kabeh. Dopo ngapunten Kang Agung Pak Seno. Iki temah do tangisan iki piye? Melek mripatmu. Dipresani piyai semene ki nang tangga-tanggaku barang. Pikir aku ora tau nyumbang. Asu. Lah kok Pak Seno. Alah iya. Kula sampun ngelengganani tembung kula kalau sampun keladuk Pak Seno nyuwun pangapunten kejawatan. Mah
Bol, kula nyuwun pangapunten, saya berani mengatakan bahwa saya salah. Hanya karena kepentingan pribadi saya ter... Kula nyamuk gambarakan kalau wau Pak Nur sampun sedekah panjenengan kok dereng kasunyatan panjenengan sampun nindakaken. Lah iki lho aku dadi dalan kok nangis. Wo kimenakal, kimenakal. Elisa. Sehebat-hebatnya Pak Seno ternyata beliau tuh di lubuk hati yang dalam mempunyai sifat feminim yang sangat luar biasa, gampang terenyuh Pak Seno. Ayo. Pak Seno. Ya kok Pak Seno kok gilane kok kemayu ya. Pak Seno kan jerite aja-aja Pak Seno iki ya mantan ya. Mantan jas. Lah kok ngene kuwi jerite ngono kuwi iki. Eh semingkir. Semingkir. Lah sapa di ngapura to? Kowe gelem semingkir apa ora? Sedumuk batuk senyari bumi. Ora dadi boyo pengopo. Lah ora gelem kekae pangapura marang aku ora apa sepenting aku wis yo ngapura. Sesok. Sesok dinopo? Dinopo? Kok sesok iki piye to? Akar sesok nemoni apa ngono ora wani. Nemoni dinopo? Sesok bakal nemoni apa kowe? Aku tidak Pak Seno kok langsung berubah bentuk yo. Sa miring sa. Ayo dibenake sa. Wes, kowe meneng sik leren sik kimen. Wes lemak le nangis wis to? Aja nangis terus. Ditoto atine. Ya wis tak ngombe-ngombe sik nek ngono. Ayo kayak Mbak Kimen ngombe, Mbak Elisa nekar tali janjine. Nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah. Berita kehilangan Bapak Nur. Nyen sewu. Dua kardus snack di meja bintang tamu belum ada. Oh, ana ding. Oh, matane ora ngerti wis ana. Kuasaku pengumuman, ya Allah. Mbak Yumu kok ngisin-ngisin. Dilebokke ngetas nggo dodok lawang. Ya Allah, Min, Min. Kusik lebokke. Ayo karo nembang, Dok. Saja gagas ku. 5 lho mlebu. Minggo muga-muga lali kaya nggae ingi. Bokonge terus dihubung semut. Ndak lali maneman men berkah lan barokah, tak rewangi nyunggi gelungan, tak rewangi nganggo kaya ngene dibungkak golek pangan to. Dadi jangan menyanyikan makanan ra itu. Dino Minggu kang tak anti mula raga tua joka kanesu kok wong wis rapuk iyalah kono iya haiya kono bacut nondo mengko. Yo. Mas, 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 mas,
edan nganggo di reoke barang semangatnya luar biasa. Iya. Siap-siap oksigen lu no. Lu. Dinggo sapa? Dinggo sinten? Bensine tuwa iki. Ora apa-apa lho, memacu adrenalin men semangat totalitas. Nggih. Yeah. Nang panggung ki jangan bawa masalah keluarga, jangan bawa masalah ekonomi, penting totalitas lipur. Nah. Aja diketokke nek bar padu bareng. Ayo nak. Jenjenik koe ning aset jaman bener ngendikane ngendikane Pak Seno pancen butuh oksigen oksigen saya nglentreh jogete mah kaya pitik memeti ya suwe ayo wis 43 kok umure kok nih nih ning tesih cantik ki Mas. mas ora ya tenan kok ayu isih ayu nek disawang nggo sedotan es kae iya ora lanyan ki cantik cantik dalam segi apa dulu dari segi menawa Mimin rupane ora ayu tak akoni iki kok kulitmu kok belang-belang ki panune mbok ditambah. Kok panu toh kadas sok niki kok. Mbak parah. Iya. Cih. Terima kasih. Sampun nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Iya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Iya jenenge we. Angil ora jeneng Jawa kok ya. Barat-baratan ngene ya, Lek. Panjen yo iya. Heeh. Yo, ki eneng sing nyuwun. Menapa? Apa jeneng iki? Mau Pak Pak sapa Pak Nur Nur, Nur ya. Ya, iki mau nyuwun pamer bojo karo Banyulangit. Lah kula yo matur, aduh Pak menika ngagem kibot. Nek ngagem gamelan mboten saged. Oh, ya udah terserah. Mas Eno aja. Oh iya. Dipun lintu sanesipun lanton. Ingkang baken ingkang apa diganti-ganti banci loncat? Kok banci loncat? Nah. Bajing loncat kok banci loncat iki tak yo. Ya kowe kuwi no loncat to dhewe kok. Banci nguncong banci ini raiso loncat kejoba nek kerungu sirine loncat wih langsung somblu 4 kali jembar banget kok pernah <tuk-tuk> konsisten anggar kena garuan langsung cincing malih lanangnya melumpat pager iso nge ya sinten mbak Ayu dulu ya Mbak Ayu Purwo Lestari sindene ke Superman ya, Nduk. Lah nyapa ta? Kacamata. Ora apa-apa karo bojone wis plek kok aku. Iya, iya. Ya. Malam, Kakak. Sugeng dalu wong ayu. Iya, Kak. Lah iki kak alus nek iki alus. Alus. Karo bojone ya bekti ra neko-neko. Iya, no. Buat bojone ya manut kok kon umbah-umbah gelem, kon apa gelem bojone. Bojone mbai. Kan ngekomi kumban. Bayu, Bayu saring. Sing umbah-umbah kene sing saring. Wis ora apa-apa jeneng priya bekti ro wanita iki. Kono umbah-umbah kene blandong kayu. Kok kwalik piye to kowe iki? Lho, gawean laki-laki dipekerjakan perempuan. Iya. Ki rumahku sing tuwa iki ngrimpet-ngrimpet iki. Joget yo ora pas kok yo. Ayo. Jenenge penting obah to, Pak. Ayo. Engko ora obah jenengan ya ora kersa, ya obah. Wah, kok masak. Ya obah. Nek ora obah jenengan ya ora kersa. Oh, nek sampean malah tak pengen obah, nek perlu matak tekek. Iya. Nek obah mbayani. Mesake ya. Ya, Mbak Ayu Purwalestari. Ngaturke baji dor kahot ki mau nek wis diaturake. Napa, Pak? Nggih kula. Oh, nggih laris nggih, Pak. Alhamdulillah matur nuwun ya Allah.
diparingi kipas ngerti nek krengesku. Kok matur nuwun nggih Pak, berkah nggih. Alhamdulillah Allah. Lho le tresno lho. Bakul kipase maringi kok Pak Dalang blas yo. Bali meneh. Bakul kipase trenyuh ati niki. Laris nggih Mbah. Nggih. Mulai meng tak anggap swara kodhok ning blumbange lho. Ayo ora arep tak gagas kok kae. Yo. Ya ora apa-apa ya maaf. Ayo monggo Mbak Tatin. Ya, turun ya. Monggo. Gentenan. Ya. Nganggo Mbak Apri karo Mbak Mimi men ngunjuk sik. Ya, karo men kipas-kipas. Ayo Dek Tatin. Ayo dikancani kok. Ayo dikancani no nyambut gawe kok dilo-dilo lereni ngopo? Abang dhek ya lungguh kok dulur-dulur lereni. Ya, aku kuwi lho. Julit ya. Julit. Aku menyemangati diriku sendiri. Sing dalu Mbak Tati. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah. Wong sansaya suwe ora sansaya tuwa malah sansaya 6, 6 sansaya seger, sansaya cantik. Masak sih. Sansaya semok. Ya, masak ya. Sih. Gantinya itu bener boleh ngomong. Bener. Biasanya kan wong nduri tuwa kan nduri keriput, nduri apa kuwi ora kuwi ora keliput iki. Lah piye nek Mbak Tati? Lembreh. Saya marah no. Iku ora ngajar iki. Dene mbok rasake nyuci. Malam-malam dirungokke tenan kok ya njur njlomprongke. Panen banci tuwa nyebaitna kok ya. Lho, nglembreh iki ora. Mbak, yang namanya orang cinta tidak selalu harus disanjung. Oh, yeah. Oh nglembreh. Oh wis lemak-lemak wis banyak berarti aku harus banyak olahraga. Lho, candaane ngono ku ya. Nek wong cinta tenanan, lek aku sedulur tenanan ini orang selalu disanjung. Kalau salah harus diingatkan, kalau kurang benar harus perbaikan kita memberikan nasihat. Itu yang sedulur sejati. Begitu ya. Cara mengingatkan yang jenengan kan olahraga nih kuwi. Olahraga. Mbok bilang aja Mbak Tatin olahraga, orang Mbak Tatin kok nglembreh ngono. Ya, ya bisane po. Carane nek kesinden ki rak ya wektune ning panggung rak akeh to, Lek. Gaje akeh banget to isan. Ngopo ngematke kene bareng iki ngopo e? Jadi aku ki wong lanang normal nyawang kok ngono kahanan kok ngono kok ya ora etuk. Saiki aku lanang po. Aku ya normal, Mbak. Normal po? Ya sudah bisa. Ya fungsi. Ning kala-kala. Walah, gini saiki ya ngaku ora. Engko golek duit tok. Golek duit ngrekoso nganti dilaban bareng. Napa ne? Takonono dhewe ku. Api ranti. Dilaban apa? Ya, perkutut. Enggak engko wayah nglothok, wayah subuh kae wayah nglothok to. Engko mesti mbrebeki tanggane. Lah nek suarane kritik. Apa ora lara e di ngono ya? Lambene apri ya. Gandeng jenengan iki kudu olahraga berarti engko kudu joget meleter totalitas. Nah, terus pancen keset dhewe kok niku. Iya. Apa perlu dicontoni sik ya, Lek? Ora sah. Galake. Enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Apa sih? Ayo, dibawani sik men rada. Bawane napa, Pak? Eh sak karepmu sak. Pelokmu apa? Tak tuh. Apa to? Apa sih? Ya ampun. Kok bendina mung nunggu. Jaluk kepastian mung nunggu ngene kepastian. Pak Sena wis meneng wae lho, rasa omong. Aja gerti PHP gelem. Kowe iki mung nunggu 3 tahun kalah karo sing sesasi langsung ditembung lho. Sapa? Ya ono. Pacaran 3 tahun ra dikapak-kapake kenal seminggu langsung di temokke wong tuwa ya oke. Dadi aja nunggu nek iya nek ora. Iki meng ngono bawa lho. Oh, tetembangan. Aja caket-caket rono nduk, ndak iman ku ra kuat. Lah, nyawang apa lek? Aja nduk ya. Eh, tak cedhai ngopo? Aja. Wong sak ora-orane aku ya tau disunat dadi ku nek ngantek terus anu ku lho. Hubungane opo karo cedhai? Ya Allah, aja nduk iki gudu. Kowe nyawang opo ta lek? Aja dadi kok ngono ngene. Aja nduk, aja gudu. Ora hubungane opo? Pas banget lho, pas banget. Pas bathuk lho nduk, ngerti ngene. Duk, bathuk kok ngisor, bathuk iki kene lho. Anu ki lho, bandul kalung lho. Jane apa to? Wow. Apa to? April yo lanang dadi pro yo wow. April wis ganas lho. Ayo nduk, tak tunggu ya ora apa-apa. Tak tunggu terus jajar mie ayam ngono ya nek ketemu. Tak tengi. Tak tengi. Tak
tengi. Aku lo gelem. Ayo nak. Katanya hamil ya. Nanti biarkan waktu yang akan menjawab nduk waktu saya. Wes miwiti yo arepa. Lah jarene ambil. Buka dalan. Papa. Wes apik-apik lerem kok le. Wes ora apa-apa nduk sok ya satu saat ngerti. Ngerti piye? Ya ngerti bapakne sapa ngoten. Lah sapa to bapakne? Hah? Nggih sapa Mbak Dinila? Ora apa-apa wes men. Kuwi apa? Kok le celotak temen lho. Celotak cengelmu. Lah karo banci kok ya arep. Aku mung karo cangkeme banci kok percaya. Lah ya nek mbok menawa gelem tenan. Omeh nggo alasan kuwi nanti bojoku iso takon tenan ya. Pancen keparat kok Sukimin itu. Era popo. Eh tau nang nggon pentasan bola-bali digarap muni kuwi anake Pak Sino tekan omah bojoku takon. Sampeyan iki ya doyan karo banci Mas. Ayo gue kegiatan. Aduh, gue kegiatan. Orang selingkuh pada geleme, kok pada geleme, ora apa-apa. Gue kegiatan liar biliar. Ayo nak, aja ngaku gawe semen. Sok wayahe pitung sasi rak ya stekon meneh. Wis tak siapke bendu kok. Den apa? Aku bayi lahir ceplok langsung tak bendu ndase langsung. Isen aku ndek anak. Sabar ya Le, sabar apa-apa Sukino, aja dadi atimu. Sapa? Sukino. Artine? Sukimen Seno. Lho, oh jenenge ya apik temen lho Sukino. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa, ibumu dadi Wonder Woman, single parent ora apa-apa. Aku nyarak argawe stiker kok esuk. Napa? Stiker napa? Stiker Sukino. Tembleke mobil Sukino ndase atos. Sujono aku USG metune lanang. Upama metune wedok rak ya rekoso. Lah ngapa? So nek njuk ijab dadak goleki bapakne, dadak golek wali hakim ya nek gelem ngakon nek ora. Mula kita coba banget. Isra popo kowe dadi tarining katresnan aku ya nek ora popo. Ora ge kapan to leng lakon iki? Kapan? Yo nek mulih wayangan kae to. Oh. Oh ya mendino wayangan kok ya. Kaya tenan-tenan ngono lho men iki. Kan iki pendak mengi wayangan. Iso leng lakon. Alah ngono, alah kok iso leng lakon ngono 5 menit e wis kok rasa suwe-suwe kok. Masa gur 5 menit to? Hah? Terima apa piye? Aku njalukku cepet pancenan. Oh. Serap apa-apa ya tole, serap apa-apa. Kowe ora tak sambi-sambi sok 2 taun tetep tak susoni kowe 2 taun ora apa-apa. Min dadi bocah sing sehat. Susu apa? Susu gombel ngono kok disusoni. Neruske perjuangane pakmu ya tole. Ora apa-apa. Sabar sabar sabar. Wong tekan, wong tekun bakale tekan ya Allah. Wis kowe nyambut gak wek. Dak ndase mbokmu mah ora apa-apa. Kita bocahnya aktif kan doa, aktif diperaktif somen. Iki somen dalang, heeh dalang njejaki sinden-sinden kuwi somen. Kok njejaki sinden loh. Semangat tuh saking nyanyon do. Isine Trenggiling kok ya. Mas Eno, masa putra panjenengan Trenggiling? Ya ben wis. Kok Trenggiling to, Pri? Luwak. Nek luwak tiru bapakne berarti ya. Hei. Tapi wis ben rapopo. Lah sapa? Lah kuwi bapakne sapa? Berarti ning bapake kan udu luwak. Oh, bapakne itu. Pak Seno Nugroho iki dalang kondang misuwur, dalang ketrima, menginspirasi buat dalang-dalang muda. Aku rasa-rasake kok nek golek bojo rasa-rasake kok. Ora. Bagus wong bagus oke. Iki sing digo inspirator bajang lain kok. Beliau inspirator, rapopo, rapopo ya dalang. Beliau ngomong-ngomong ngomong kabeh wae. Ono ngene-ngene, iya sabar sabar sabar. Beliau itu sebenarnya ganasipun ning panggung. Asin wong sabar banget karo aku. Tak tampa ya, Le. Kowe kowe sindene sapa kowe? Sindene jenengan? Wis nembang rasane kowe cangkem. Lah aku lagi ngrungokke iki lho, anake. Oh, cangkem radio ngono wae. Radio salah frekuensi ngono. Radio bodol. Jempol kowe kowe kowe. Eh eh. Sing sinten? Kowe kadal buntung kowe. Kadal buntung. Ayo mas Sendal Dawet ben ono chemistry nih jadi musikalitas kita main tinggi Sendal Dawet coba bergoyangmu yang apa Sendal Sendal Dawet Sendal Sendal Dawet Sendal Sendal Dawet Sendal Sendal Dawet Sendal Sendal
Kuwi lho, nggon mburi tulisane krokodil kene. Wis tak tutupi yo kok. Kanggo rangkepan saiki. Lah iki rangkepan. Kanggo rangkepan sorek. Iki ndeke anu lho, wong wedok lho. Lho wong tuwa kebak temiti barang cemendel ning ndi. Yo alah iki yo rasa dibuka ngono lho. Pak nganggo papat lho Pak lho perjuangane tenan perjuangannya. Jangan meremehkan wong wedok. Iki subalewe loro. Jeronane terus iki terus Kamis limo jiki lho. Kira wetenge ketok lho. Udu weteng ya iki lho. Wis ana kuine kok tak tutupi ya saiki. Weteng-wetenge mimin kok putih. Wetenge mimin ki poleng. Kok poleng. Nggih, lanjut nggih. Lanjut. Lanjut, Nak. Goyang dong, Om. Moh. Pak Sena. Terima kasih. Wah, kepiye iki? Sembah nuwun nggih. Masyaallah. Tak kira nek arep ndondekne rating dono. Iya. Penari-penari wis diparingi alhamdulillah. Iya. Apa-apa. Wah. Ya. Anggere kentekan napas mudhar. Ki paringi napas bantuan. Apa? Napas bantuan. Napas bantuan? Nggih. Siap, kene akeh kompresor kok. Pam lembung. Ya nak. Masuk Imin ya wis masuk Imin Mbak Mimin ya wis entuk salah. Si Mbak Mimin sampe karang sok lali ya. Lah soalé nek ora payu ndagel ki rong dina wis jenggote metu. Anji alhamdulillah Pak. Nek ning foto kae sok tak delok wula bringosen tenan iki. Kula yasine ya gagah ya ganteng ya keren. Lah ya maskulin. Ning fungsine. Tak kenal waktu tinggu. Ya, matur sembah nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Yo, apa diteruskan cerita Mak? Yo, terima kasih yang dipun Bapak Nur Hudaya, Soho jajaran lan staff. Kulo pitados tasih kekirangan pun kulo kalian raja kulo kathah kelah doa ngeripun kegujek kenyun pangapunten kulo pitados jer pangalem bono meniko wiso lan panyarwe meniko tundonipun sae Mbah Hamad Gai Gapuro menawi lepat nyun pangapuro satu pesan dari kami tetap cintai seni dan budaya jauhi narkoba dan dekati waria.